pinggir dhewe piye kowe? Aja ditinggal kabeh bandung kadhe Arang apa-apa ki nek ora kulinane ya ora bakal iso apik kono. Iya. Monggo wis tak kon latihan. Wis tak kon belajar. Ning kulinane iki nek ora joget ambok nganti modar. Iya. Kancane do luwes-luwes kok dhek begijikan dhewe ora. Ya ora apa-apa sok suwe-suwe rak luwes. Ngono ki mengkari pakulinan kok ya. Iya, matur sembah nuwun karo para bapak-bapak sing lenggah ning destinasi wisata Geopark Ningrong kene. Ya. Sing wis diparingi pasugatan wayang kulit saka Dinas Pariwisata Provinsi ning Ngayogyakarta, Kantore ning Malioboro kono no. Oh ya. Pariwisata provinsi. Ya, nimbali karo awake dhewe dipapanke ana ing Geopark Wisata Ningrong kene. Oh iya. Heeh. Kaya diarani papan wisata. Geopark sing wis diakoni dening UNESCO. Geopark kuwi taman di bawah Ya. utawa wujude tamanan ning bawah bumi sing wis diakui dening UNESCO sebagai UNESCO Global Geopark pada tahun 2015. Oh. Kene iki wis dadi papan wisata sing apik no. Oh. Kene iki ya papan rest area, tempat santai keluarga, aula pertemuan dan taman bermain bagi anak-anak dan orang tua. Ya. Refresh pikirane. Ngono. Loro, kene iki wis ana pasar kuliner digital yang menyajikan menu-menu tradisional gaya Gunung Kidul. Kaya to tiwul, Ya. kaya to walang lan sak piturute jangan lombok. Ya. Sing pancen kondang iso gawe mlawong mlayu ngalor ngidul tenan no. Iya. Sing ora kuat wetenge ya, Mak. Iya, nek kuat ya enake ra jamak-jamak. Ngono ya. Angka 3 sensasi flying fox. Oh, flying fox. Flying ki terbang, fox ki lim. Tak ajar lho. Flying fox ki kae lho sing mabur melewati lembah Ningrong. Iya. Angka 4 susur goa horizontal dan vertikal. Gua horizontal dan vertikal. Ngisor Gunung Kidul ki penuh dengan rongga gua yang luar biasa banyaknya no. Ya. Mula mbiyen nalika banjir kae ora kok perkara le kelepan banyu, ning perkara le disemelangi karo para geofisika dan meteorologi sing padha meneliti ki nek nganti amblek. Ya, Mergo ngisor ki rongga tok. oh ngono ya. Mula kowe tau percaya apa ora? Di foto tahun wingi nek ora tahun winginane Ningrong kebak banyu kae asli no. Iya. Mergo do anu miline mbrono kabeh. Oh. Susur goa horizontal dan vertikal yang berada di dasar lembah dan di dalam gua. Wisatawan bisa menikmati keindahan telaga yang berada di bawah tanah. Luar biasa. Ngono ya, Mak. Mula ora aneh nek Dinas Pariwisata DIY Provinsi padha nggatekake papan-papan wisata sing ning Gunung Kidul iki mergo aneh no. Iya. Tur pancen nyata maha besar Tuhan Ya, sing kepareng nyiptakake papan sing kaya mengkene iki. ngono ya, Mak. Taman Bunga Telaga Malingan. Oh, ngono ya. Dadi taman bunga sing gawe para maling-maling kuwi. Ngawur ora. Menyediakan berbagai jenis bunga yang cocok untuk selfie dan berfoto-foto. Ah, iki cah nom ora tuwa anggere nyekel HP. Ya. Ambok pas genduren ki mesti cekrik. Ngono ya, Mak. Wis iki wis dadi demam. Mula digolekke papan sing apik sing cocok dienggo selfie. Apa jenenge iki? Nyimpen gambar. Ya. Dienggo kenang-kenangan. Uga ana Taman Batu, merupakan wisata edukasi untuk mengenal
beberapa jenis batu yang ada di Kars Gunung Sewu. Oh, kene iki wongkon Gunung Sewu dadi ana watu-watu sing perlu diperkenalkan kepada masyarakat. Iki lho watu model kaya ngene, iki lho watu model kaya ngene. Akeh, kudu akeh. Aja terus kegawa ning akeh, iki pancen watu-watu alam. Oh, ngono. Upama digadi agem digerus terus dadekke bunder dienggo akeh ya apik banget no. Iya. Angka 7 paket outbound. Oh. Out keluar bon utang dadi metu omah golek utangan. Iya. Untuk pelajar dinas instansi organisasi kelompok yang dipandu oleh tim Pok Darwis. Mau tim Pok Darwis diasta dening Bapak Jagat apa mau? Ya wis kuwi lah namane pokoke asmane ya. Ya, Pok Darwis 8 kegiatan olahraga, senam, jogging, bersepeda lan uga panjat tebing. Nang kene ora ditulis, ning iso dienggo panjat tebing. Oh iya. Bener ya, Mak. Iya. Lan uga bapak-bapak sing lenggandeng ningrong kene mondho arestu saka masyarakat, pemangku kebijakan dari pemerintah daerah maupun provinsi serta dukungan dari legislatif agar ke depan bisa segera realisasi pembangunan embung dan wisata air serta bumi perkewan di komplek Geosit Ningrong sini. Ya. Lan uga dipiyawarake kagem para warga kabeh. Ya. Iki sesuk November iki pancen Pilkades bersama. Ya. Mula disukseske wae nok pesta demokrasi pilihan lurah. Luwih-luwih ning desa mula kene iki. Ya. Ben suasanane damai, kondusif, tetap terjaga guyub rukun dan persatuan. Beda pilihan dalam demokrasi wajar. Ning nek wis rampung kembali bersaudara lagi, kembali bersatu lagi ana negara kesatuan Republik Indonesia. Ngono ya, Mak. Iya. Ki anu no, sekilas tentang Geopark Ningrong. Oh. Urung dadi kaya ngene iki mbiyen aku nalika wirawiri liwat kene nendi. Ayo nderekke bapakku ngasta mayang ning daerah kene iki isih alas gung liwang-liwung. Ningrong iki nggo nendi? Nek ora kleru kono, sebelah kono kae ana lubang besar banget sedalam sekitar 50 sampai 100 meter no. Oh, nek didelok saka dhuwur apik banget. Iya. Mula Dinas Pariwisata luar biasa le. Apa jenenge nyengkuyung karo Geopark Ningrong iki? Ya, ngono ya, Mak. Mula apike padha digulawentah kanthi apik, kanthi becik. Ora ngomongake terus ora padha rebutan kaya Kikis Tunggarana iki. Ningrong ki wilayah nggon aku, Ningrong ki wilayah nggon aku aja. Monggo dipun upakara sesarengan kanthi guyub rukun mangke rak pikantuk rejeki saking Gusti ingkang kakarya jagat. Ya, kanthi inggih menika ciptaanipun ingkang ngedapi-dapi menika dados sarana panjenengan saged ngupadi sandang sandang boga wonten tlatah Ningrong mriki. Mula rasa digawe bengkerengan ya, Mak. Ora usah nganti karo Dinas Pariwisata ditanggapke wayang. Wo. Lah iya aku sing didhawuhi tanggal iki anu Mas Eno mayang saking Dinas Pariwisata. Teng pundi, Pak? Le ngerteni ya lagi rong suwe teng Ningrong. Oh iya, dadi papane ya dipapanke destinasi wisata. Ngono ya, Mak. Iya. Aku urut Dinas Pariwisata tau dikon mayang ning Suralaya puncak Gunung Kulon Progo kono ana. Oh, jam 1 bubar. Mergane pedute medun. Penonton do kademen do mulai dhewe-dhewe. Iya. Ya aku do kemul sarung. Terus aku muni bubar yo, ya yo bubar. Iya. Ya ora apa-apa, wong nyatane ya ora iso kondusif ditonton kok ya. Blenconge iki nganti ming pelik-pelik ngono. Ya dhewe ming ngasane isane ming manut ya, Mak. Manut wae ora dadi ngopo. Ya. Bengi iki komplit diaturake saka nggone awake dhewe. Ya. Sinden ana 7 no. Oh iya 7 ora apa-apa. Iya. Mergo dinas ki ora tau ngarani. Ya. Dinas Pariwisata iki tak gaweke 3 ora masalah kok ana meneng wae kok. Iya. Ning ya aja wong kowe iki patok bangkrong ki upama suda siji ya sing patokan iki 8. Lah iki suda siji wong ana sing izin siji. Iya. Yo ki warga mula kene ya, Mak. Mula
ana sing nyuwun lelagon. Ya, Iki layang-layang wis padha mulai tiba ning pangkonku. ya. Nderek mangayu bagya pahargyan dalu menika mugi wisata ngingrong sangsaya kuncara nyuwun tembang caping gunung saking Dr. Andes Suryanto MM. Oh ya. Assalamualaikum Ki Dalang. Ini dari bakso Pak Kumis. Mau minta lagu sambal kemangi. Wassalamualaikum. Bapak Tumiran. 2 saya lari. Oh. 2 saya Miran lari. Dari Pelayan Gunung Kidul. Nek 2 perempuan Tanggringan aneh tak ajar kowe. Tusi, ayo arep ngapa? Terus apa? rasa diteruske. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Nggih, matur sembah nuwun. Yo, dipinangkani mbaka siji no. Ya. Sinden 7. Sinden 7 diaturake nembang caping gunung sik. Ya. Wis aja ngarep-arep perno-perno lho iki ora ana sinoman, ora ana merga iki wayangan iki sumbangan saka Dinas Pariwisata. Ya. Ora kaya nek merti dusun, yahene iki wis wedang legi ana, cukup sewengi aqua. Ya ora apa-apa ya, Mak. Lho, lah sing jeneng pejuang seni iki kudu ngadepi kahandan apa wae no. Kadang kala entuk nggon penak, kadang kala empuk nggon krasa. Ning nek wis sanggup ngrungkepi jiwa seni, wah ora bakal do grenengan. Iya. Esuk-esuk le grenengan. Nah iya. Nek saiki ora ming do meneng wae pandeng-pandengan kae. Ana sing ngomong-ngomongan karo kancane, kowe ngelak to. Padha. Ya. Monggo diaturake saka Mbak. Sapa iki? Tiwi. Ya. Saka Mbak Tiwi. Ya. Neno. Ah. Sindenmu ki pancen karo penonton ki dicap beberapa karakter kok. Nah iya, nek arep golek alusan, wong ora tau omong, meneng wae. Ora ngopo-ngopo, nyinden ya ming meneng wae bareng esuk semaput ya Tiwi iki. Oh. Soale Ngampet. ah iya. Ana sing bejijikan, Ya. ana sing suarane apik, Ya. ning rada edan ya ana. Oke ya, Mak. Wong-wongane ya bentuke dhewe-dhewe, ana sing dhuwur ana, Ya. ana sing lemu, Heeh. ana sing cilik ramping ya ana, Ya. ana sing cendhet. Ya. Nek timpuh kaya bal, Ayo. ning kari gajul mlebu gawang. Ya. Ya ora apa-apa. Neno, oh cendheka kae moh leren no. Iya. Kancane leren praiso wengi ya dheke golek dalang sing payu sapa, pokoke melu ngono. Mbok ketoke kok kaya anu ki apa jenenge iki kebutuhane akeh banget. Yo. Ayo wi. Saben bengi, Ya. Saben bengi Ngopo, Mak? ah sinden ki nek bareng lairke ya beda neh suarane. Yen nek rung lairke suarane apik bening bareng lairke. Sosok kadang-kadang rusak. Mergane. Nggo ngeden. Oh. Yo. Ya sinden meneng sing meteng. Lah ya mula suarane Oriza iki wis sampe. Iya. Sonale ngemu ngeden kebangetan ndak rusak suaramu. Pita suaramu ndak rusak. Anakmu omong ngono wae karo diperiksa kae metu karemu ora karemu le. Tanggane ora gelem metu rak kedaki bapakmu kowe. Kedaki bapakne. Yo, terus ejere Ya, Mbak sapa? Mbak Solekah. Udu mawon. Asmane sapa, Mbak? Ya. Ki Mau jane sing arep nderek Mbak Anting ning Mbak Anting terus asam lambunge kumat. WA karo aku, Pak D nyuwun ngapunten asam lambung kula kumat. Wis jam yah mene kok kowe izin.
Wak seneni kae. Golek ganti ngono. Nggih Pak De, golek ganti entuk iki. Oh. Ganti Mbak Anting. Iya iki Mbak Suweng. Oh iya. Asma sinten, Mbak? Nami kula Nadila, Pak. Oh, Nadila Nggih. seneng apike we. Maaf Pak. Mbak aku diganti jenenge. Artisa. Wah, rupane kaya lempung ngono kok. Jenenge Artisa. Wis to, jeneng Jawa wae wis apik. Saiki ki ora ana wong bayi lahir ceprot dijenengke Sarinah Ngadinah. Jenenge mesti medeni wong kok. Iya. Malah kadang kala jenenge kaya Aspalindo. Lho. Lanang jenenge Aspal mergo lahir ning dalan. Oh, Ya saiki wis ora ana jeneng Tugiya Tugina ngono wis do disiriki. iya. Apa kok Tugiya Tugina sing jeneng celuk-celukan simbok bapak wis do disiriki aku nganti mangkel. Iya. Wah, wis mama, papa, Heeh. ayah. Wah, Iya. ku anake Bali takon mbokne. Ya anggere ana wiyaga sing ngundang bab anu anake ngundang wiyaga ayah tak ketak sirahe. Oh, ana tenane. Iya. Lah ya wis mbok menawa wis dimodernke kok. Wah, wis aku nganti iso isin ya. Anakku ra entuk tak sentik mbiyen. Panu apa aku ya. Tak sentik bapak. Oh, seprene bapak. Iya, karo mbokne ya. Ibu, mergo aku mau ngilangke Jawa. Iya. Mama, ayah kemana? Ayahmu baru cari pakan kambing. Iya. Aku golek rambane kok ayah. Iya. Terus nanti nek wis golek ramban, papamu mau golek wedi. Iya. Nanti mama tak golek ranting-ranting nggo gegenen. Iya ya, Mak. Wis to, Jawa ki aja nganti ilang kok ana. Jawa ki paling tuwa dhewe ki asine Jawa. Ya ngono ya, Mak. Iya, apa ora isin, aja isin. Ngono ya. Aja nganti di budayane ya tuwa dhewe, ya wajib diajeni, ya sak budaya kata utawa ukara ya di ngerteni. Ngono ya. Ning ya wis ora apa-apa ngono ki terserah. Ya. Ya, Mbak Nadila. Monggo Mbak Nadila. Iya. Yen memajang. Anggere suarane mentul-mentul lulusan SMK iki, ya ta? Nggih, Pak. Yen memajang. Ya. Mung karo janur kuning Kok nganti kableh-kableh. Karang boyok tuwa enak. Iya. Kembang wae weton sapa iki? Mbak Orisa sing hamil. Iya. Saya gedhe. Ayo saya gedhe meteng kok saya cilik. Kuwi ora etis ya omongane. Iya. Mau yo mampir nggone Mbak Ika. Oh iya ya, Mak. Iya, nderek Bela Sungkawa mergo nalika semono wis hamil 2 sasi keguguran no. Oh, ya berarti durung gelem dimong bocahe. Pokoke manut karo kersaning Gusti wae, mau wis tak tileki wis sehat walafiat. Iya. Mula berarti tekan kene mau wis isih sore. Jam 5 aku tekan omahe Mbak Ika ning Kemadang kono. Wah, silire ra jamak-jamak. Iya. Ya. Mesti ketekok awakmu nek tak nggo jenggleng iki. Iya. Pacitan. Ya tiba sapa iki?
Tiba Mbak Tatin. Ya aku wis omong to sinden karaktere dhewe-dhewe. Iya. Iki karakter Banaspati napa. Medeni. Ya ora apa-apa. Heeh. Wis lho. Ngapa? Bapakne sing rebab duwe bis, Bun. Bis apa? Marjo Utama. Ya ora apa-apa. Sarwi jana Rak tak nino. Ora usah dikeki. Nek dinae ngono kuwi nek penyanyine ngadeg. Iki ora do ngadeg. Monggo nek siji-siji ngadeg. Oh ya. Iki le limbukan Kemruputen setengah 11 wis limbukane no. ora apa-apa. Engko rampung limbukan jam 1 ya iso tekan biar. Siap. Rasa kuwatir. Heeh. Neng kentekan lagu ya sindene kon gelut dhewe-dhewe. Yo. Kon atus. Yo. Jejere. Panas. Selagine sinden nek dijak omong kuwi ya dalange we ciri khase dhewe-dhewe kok. Nek tiwi nek tak jak omong kuwi ana tak bisi parikan ngono. Parikan. Ana sing tin, nah. Dhewe-dhewe ya, Mak. Ana sing pras ngapa. Pokoke dhewe-dhewe. Ya, parikane. Neno. Ayo. tinggi napa? Hah? Tinggi napa? Dinggo wisata Ningrong iki. Oh nggih. Parikan kok dingge napa? Dinggo luluran apa? Ya. Orong-orong Orong-orong mencok ning kono. mencok neng kono. Destinasi pasar Ngingrong. Heeh. Mugi tansah ngrembaka. Amin, apik kuwi dongane. Ya. Ayo Mbak Nadila. Tuku lontong Tuku lontrong ning pasar Legi. neng pasar Legi. Wisata Ngingrong Ngingrong. boten nguciwani. Mboten nguciwani. Teng mriki wonten menapa-menapa sarwa wonten rest area pasar kuliner digital sensasi flying fox susur goa horizontal dan vertikal taman bunga telaga malingan taman batu paket outbound kegiatan olahraga semua ada di Ngingrong. Tararen. Cecere. Tak tawake. Batu mo batinggi batu roek. Ya. Neno. Manuk Sriti. Manuk Sriti. Tak bandem sendal. Lho, salahe apa kok? Iki meteng ki ra entuk menyiksa burung-burung. Wong kole meteng iki kualat karo burung. Lah burunge nakal, Pak. Nah, mulane nganti mlentrung kaya ngono. Terus Wisata Ngingrong mriki. ngendi? Ngingrong. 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 Ora nyingrong. Ngingrong. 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 Nah. Baleni yo. Wisata. Wisata Ngingrong mriki. Ah, kleru to. Ngingrong, ora ngingrong. Nalika Ngingrong. Ngingrong. Iku tulisane Tulisane bener sing iki. Iki saka pariwisata. Ngingrong. Heeh. Wisata Ngingrong mriki. Ngingrong.
Wis terus apa-apa. Saya terkenal. Oh ya, kene mung saya terkenal kok. Iya, kangelan. Jejere. Turun jempong. Jempong ki yo. Jempong ki ngepluk ora tangi-tangi. Oh. Turun jempong rat ngene kula mboten niku e. Apa? Apa jenenge? Jengking ngono lho. Ya ora. Kon aku lho. Oh, nggonamu iki salah kaprah. Jempong kuwi nek wong tuwa ngelokke bocah ya ini sing jempong. Nah, kuwi ngepluk le turu kudune. Ngepluk niku ning Kudune wis tangi ning ora tangi kuwi jempong. ning ngene kula turune ngebu ngono. Nah, ya padha wae kebo ae nek durung dikon ngluku ming turu wae. Baleni mboten. Rasa wis apik kuwi. Wis jempong kuwi apik. Ning beda arti e ngene kula njuk. Wis ora apa-apa, ora apa. Ya. Nah, artine beda ora masalah, sing penting jempong. Ming soalé engko tibane ningrong. Iya. Lah nggih. Turun jempong. Ketok katoke. Kaya ora ditutupi to ya. Lah nek turu ora lali, Pak. Ah iya. Ora krasa. Lah ndara dirubung laler. Ha iya. Mugi wisata ngingrong. Akeh pengunjunge. Amin. Iki pancen wis diterkenal dadi ora ming wisataman domestik no. Oh iya. Ini uga wisatawan luar negeri, mancanegara uga padha rawuh mrene. Oh iya, padha kesengsem marang geopark ngingrong ki mau no. Iya, jejere Mbak Ayu ayo. Ngombe wedang legi. Ngombe wedang legi. Kok ana semute. Sae legi. Yen arep rekreasi. Heeh. Ning ngingrong wae. Nah, apik kowe yen arep rekreasi nang ngingrong wae. Ya, jejere. Rambute gondrong. Rambut. Mbok dicukur. Kok kaya wong rambut gondrong iki nek ora teliti ling ngopeni ketok lethek kae lho, Nok. Iya. Nek nek teliti ling ngopeni ya ketok apik. Iya. Aku lethek po apik. Ha iya. Nek lethek ya dicukur wae. Ora semlang nek gejenggit. Ayo. Baleni, Pak. Ayo baleni. Diperjelas. Rambute anakku gondrong. Oh, rambute anake to. Nggih, Tak ben kira nek jelas. tak kira nek nggonamu. Anak wedok nek ora gondrong terus ora iso disanggul. Makane diperjelas, Pak. Iya, terus Terus tak potong dhewe. ha iya. Ben nakal anake ora. Potong sisan. Iya. Langsung dilimpe wae grek ngono. Terus Destinasi wisata ngingrong. ah Mugi berkahi masyarakat sekitare. wah apik iki. Ya. Janji terakhir, ya terakhir. Penutup doa. Heeh. Kathokku bolong. Wis takon ganti kok ya ngeyel. Ameng kathoke bolong kok dibiawarake. Kesrimpet tampar. Oh di PP mestine no? Iya. Kata kesrimpet tampar lagi tak gagas. Oh, tampar kok nggo sabukan po? Iya. Terus Mugi destinasi pasar ning. alon-alon yo alon-alon. Mugi destinasi pasar ngingrong. Tambah kawentar. Tambah kawentar ya kejiret tampar tambah kawentar. Panasutan monggo Mbak Ayu teruse ya. Kula pun, Pak. Yo ya jejere. Aku ya ora titen dadi dapusi ya iso.
Jane urung terus muni, kula ampun, Pak. Ya wis jajare. Panas udan. Panas udan. Yo, nek kowe iki rasah gagas bojomu iki suaramu ora gerok. Ya. Mendak-mendak gerok iki tekanan batin kok. Pun loloske, Pak. Loske wae. Los. Aling-aling. Aling-aling. Capek. Gunung. Ya, mangga, yuk. Misowa capek gunung nadyan wadon sarta dintekke bawane yu terus engko apa jenenge iki langgame Mbak Tiwi jumeneng nggih Mbak ya mengarep mangga Nadyan wadon sarta lanang inumane banyu jumeneng Mbak, monggo. Alon-alon mboten sak kesusu. Iya. Kadang kala ngene iki sok dadi kemeren lho, Mak. Iya, aku ngelokke Mbak Tiwi kamu basa. Monggo Mbak, jumeneng Mbak, ngono. Kaya sing liya-liyane kuwi nek Tiwi dimbak-mbake. Ayo wong liyane nek nyeluk aku ya ming ngono. Iya. Ngono ya. Dadi ya. Dek zaman berjuang monggo yuk dek zaman
Matur suwun. Ya. Anggere kulino alus ngene iki dikenehi ding ngono ya ming nyembah tangan ke dada terus ngono. Ya, Ora kokean gerak. oh iya. Gampang cekel-cekelane ora kurang gerak iki. Iya. Yo, gentenan. Ayo sing hamil, Ya. bumil. Ya lingarani nek cara saiki. Bumil, ibu hamil. Ya. Rasa goyang wong bokonge pindah ngarep pisan. Sing ora. Iya. Wis nganu Mak, wis 6 sasi. 6 sasi. 6 sasi. Pun punjul, Pak. Pun punjul. 7 men. Nggih, Oh, wis tuwa kuwi. ajeng 7. Wis bayi iki arep ngancik 7 malah tuwa, arep ngancik 8 malah 6, 9 tuwa meneh. Oh iya. Disregepi. Iya. Kepilen napa, Pak? Weh, kowe iki ora mbok piyai semene iki ngerti kabeh sing wis do duwe anak kuwi. Mesti anggere mresake ro bidane, ayo bapakne ora keset. Ngono kuwi mesti. Iya. Mergo ora saru kok kuwi nggo memperlancar nganu kok bidane iki. Persalinan kok. Iya, pancen ya ngono. Nek ana tenan kejadian pancen yo bapakne keset, persalinane sulit, terus akhirnya operasi sesar. Lho tenan kuwi ora, goro aku. Kula sik sikik gamping, Pak. Gamping. Nggih. Watuk terus metu ngono piye? Lagi umpama terus. Waduh. Ya ora mungkin ngono ki tetep nganggo proses. Nggih, tapi kaya meng mak prucut ngoten. Oh ya wis, ya muga-muga sesuk diparingi Amin, lancar, Pak. diparingi gampang. Amin. Bocahe nek wedok ya solekah, Ya. nek lanang ya soleh, ngabekti karo wong tuwa. Ngono ya, Mak. Iya. Ngerti saben bengi dijak prihatin, bocahe ora tau turu, mbokne luap-laup saben bengi. Iya. Sok mbok menawa anakmu iso njunjung dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Sing dijaluk ya pancen ngono ya, Mak. Sing barep lanang kaya kudu Kaya banget napa? kaya gede lemune ra jamak-jamakno. Iya. Ya wis muga-muga sing barep ya sehat, Bocah iki ya sehat. Aja keset-keset. Heeh. Pokoke piye carane? Ning ya aja kekerepen ndak bocahe butak. Oh, Nggih mboten to, Pak. kok budak. Ae dicotak-cotak saka ngene taktuk-taktuk. Sesuk rambuté ra tukul. Nggih sesuk dibuktekke nggih. Ah iya. Lahir. Sesuk anggere ceprot lahir kene iki resik. Wah, sip. Bapakne sregep. Bapakne Anggere sregep. lahir mbun-bunane iki ketel. Ah. Genar ra tau. Lenjeng nek pun metu kula langsung foto, Pak. Oh iya. Tutuke aku rasaku ate. Iya. Ning aja kaya si Neti kae mbiyen. Lah, Senengane beda atiku Neti iki ora. Tak tileki iki pas anake lahir aku nileki bar tak kei duitnya iki sumbang aku Net. Nggih Pak matur nuwun. Ku anake nangis. Wah anakmu kenapa Net nangis? Dimi mboten purun Pak. Oh bocah iki. Ayo meneng. Ngono ra meneng tak keke Pak Seno. Ngono kuwi. Aku yang ngenteni tekan jam 12 to. Tak ora dikekeki tak genake piye iki? Keke aku Sidara. Ming guyon kok Pak. Wah asem aku ya. Terus aku ngledaki ndase Lopez. Yo. Lagune apa, Mbak? Ya, Iki nek sing iki akeh banget panyunan gubuk asmara iki sing aku sing disuwun kok Mbak Tatin. oh iya. Sampean apa? Ora usah sing keras-keras. Ya. Sing alusan wae. Lagi hamil. sanesen apa Pak niku? Apa? Sanesen apa? Ora ana iki. Ya. Apa layang pirang-pirang kok gubuk asmara kabeh. Ya. Lagi ngetren kok ya, Mak. Iya. Napa nggih, Pak? Ah malah bingung ta kowe. Wis apa terserah. Ya. Renggu nggih. Rengu ya ora apa-apa. Bawani. Ya. Memanise merati
Neno neno Rino wengi mong atrapan saben bengi nyambut gawe kok ya iso meteng ya. nggih saged Pak Ha iya ya, mbuh kok ya. Buntang manting tanjena Ora dadi rawangun disawangke ora wangun. Wong sing jeneng kembenan ki wangune ki stagene kenceng, wetenge iso cilik apik ngono ae. Ha kuwi piye? Wis asal nular-nular rene. Aku sing nyawang ki malah bingung. mengke kula joget sithik ya Pak Ora usah. Wis asal joget ngene-ngene wae ora usah diobah-obahke. Mumet bocahe ning jero. Aki arep makler kowe obah ngono malah bedabikan. Iya. Kang Masira duh wong bagus. Ngene iki padha karo ndidik bocahe lho. Oh iya nang jero ki mula bocah supaya cerdas kuwi biasane nek miturut para pinter, para sing modern, sing teknologine canggih kon ngrungokke orkestrano. Kuwi merangsang pertumbuhan otak anak. Oh, Kapa ngrungokke gamelan ulon-uyon ki merangsang pertumbuhan anak. Mula tenan sesuk deloken. Anae Risai bendina jak ngrungokke uyon-uyon sesuk ceprot lahir metu pinter banget langsung. iya. Metu jedot ki ora nangis langsung, "Bu, apa bedane?" Ngono langsung. Ya ora ono. Langsung jedheki ora. Gampang teman beda Neno nenano neno. Monggo. Bebasan Thank you.
ayo ayo balik jor aku wis tenang atiku mung sampun Pak. Sip, kowe iki direwangi nggawa anake ngalor ngidul ya tuwajuh karo kewajibane ya Nak. ya ngene iki wajib dicontoh ya karang ya piye meneh ya malah Iya ya. Nyuwun ngapura, ya sesuk ndang 7 sasi iki ndang cuti. Lho kok emoh piye kok? Cuti demi kesehatan kok gedak-gedek ora. ya Men anakmu ki sehat, 8 sasi 9 sasi ki nang omah wis. ya Karo ngenteni lek ing jabang bayi. ya ngono ya Mak Iya. Ya iki pamundutan saka Oh wis diaturake. ya Ki susulan kula nyuwun tembang gubuk asmara ingkang nembang Mbak Tatin. Salam saking Bu Sumini. Desa Serpeng dan mie ayam Pak Min. oh ya Jalan Pandanaran 2 Semarang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ya Bapak Tumiran dari Pelayan nyuwun lagu gubuk asmara. ya Bakso Pak Kumis nyuwun lagu gubuk asmara. Assalamualaikum. Lan sambel kemangi. oh ya diaturake Oh iki catatan mau. iya yo Diaturake. Ya Tin, ya iki panyuwunan kowe kabeh. Ya resukune dadi artis sing ngono kuwi. Kudu tanggung jawab. Saiki wis mulai kudu belajar, ora mung belajar gubuk asmara tok. Lali janjine podang kuning, podang ireng kabeh disinau. ya supaya nek disuwuni pamirsa Ora gawe kuciwaning para lenggah, ya paning saya dhuwur uwite iki saya akeh ulere. ayo saya gedhe angine Saya gedhe angine. iya ya pancen ngono kok ya Mak Ayo gubuk asmara. Nggih, Pak. Nah, langsung. ya Iki amplope akeh banget, arep jaluk ora? Isine Isine tak kekke aku ora nek. nek amplope moh. Ayo sak isine aja kuwatir. wo iki Iki sing rada kandel ketoke sing saka Serpeng ki mau, Din. Iki saka Serpeng. Oh, alah 50 dilempit akeh banget. ora kok 200 ya. Karo sing nyuwun sambel kemangi mau 150. Yo, nyok. Nggih. Wis bayaran akeh kowe wis. Gubuk asmara nyok. Siap. Sakle ngecet. heeh Kok le ngecet? Ayo gubuke dicet sisan. ya Nuwun nggih, Pak. Kuwi kaya Nuwun nggih, Pak. Pak. Nuwun nggih, Pak. Ya. Dengaren. Kok rumah saku suwe-suwe iki ora nuwun nggih, Pak ning nuwun nggih, Pak, luwak. Pak. Ya, wis ra apa-apa. Kok dengaren piye? Kabeh yo tak kekke mau sing wingi bengi ning Jakarta yo tak kon ngukuti sindan-sindan ki, sawere kukuti. iya Nggih, sakniki kok bolong. Wah, ya. Wingi-wingi apa buntet apa? Pinggir rada buntet e. Oh, iki senengane ora. Aku kan Lah, padha karo kowe, aku kan niru kowe. Kok padha kula napa? Ben bolong yo an. Maksudnya? Ayo kowe ya lomo, aku ya lomo. Lah, Kowe lomo ngemenehi lagu, aku lomo menehi saweran. ya nggih, kudune ngenten niku nggih. Soale aku wis Napa? ternyata nampa saweran ki nek ora tak keke sinden-sinden ki cilaka no. wo iya Kok cilaka? Ya pokoke iki kesandung serimpet lakune iki ora penak. wo Terus aku manekung semedi. Ana swara dewa sing dumeling nang Karna. War ngono kuwi. Terus tak artekke, oh berarti Dit Sawer sing marai nyandung ngrimpet. Mula tampan ana ning nek kowe sesuk kuwi lemu nyanyi ora padha karo dhuwit saweran. ya tegese piye Tegese kowe nampa saweran misalnya tekan 500 700. Nek lemu nyanyi ora apik, wah cilaka kuwi ngrekasake awakmu dhewe. heeh Kenging napa? Wah wis to, sandung serimpet wis to, percaya. Uripe ora tentrem. ya Karo bojo padu. heeh Terus
Karo anak ra dipercaya, karo tangga teparo dirasani, wis pokoke sarwa ora kepenak. Lah nek kula mung sak derma nampani. Lah ya le nyanyi sing apik mangkane. Disesuaikan karo kuwi. Nek kowe moh nanggung akibate ya apike didum wong loro. Oh iya. Ben nek sandung bareng ngono. Wah, cocok ngono iki. Krungkep ya krungkep bareng. Ora. Lah piye? Lah krungkep dik kowe krungkep aku ora krungkep. Lah kok Nek baul nek krungkep kabeh. lah jare bareng wong loro dikeki. Nek percuma, kowe krungkep, aku ngene. Oh. Nek kowe ngene, aku krungkep. Pokoke kudu sak tundha sak bilik-bilik. Iya. Ngono kudune. Nggih. Tak nehi nggih. Pira? Lah mau pira? Aku mau 400 e. Ya jenengan 50 wae. Ora apa-apa tak tampani kelas. Ning aku sandung srimpete sithik, kowe oke. Iya. Lah kudune padha. Oh iya, 400 ya 200. Kowe sik nyanyi, aku sing mayang. Lah nek kowe apa kowe entuk sawer nek ora ana wayangan? Kowe arep nyindan dhewe ning tengah ning pinggir ningrong kono. Ora to? Ayo ora. Disawer apa ya? Sing sing ditanggap aku, kowe melu aku, kowe entuk rezeki, aku ya entuk rezeki ngono kuwi sah. Nggih, sah. Ning niku pun bacot tengen kula sing sesuk wae nggih. Ora apa-apa, sing sesuk ora apa-apa. Iya. Ya. Sakniki dimulai ya. Ya, silakan. Pakai bawa enggak? Pakai. Oh iya. Sinden kok mangsaku udah ora gelem basa Jawa ya saiki. Iya. Soalnya kemarin dari Jakarta. Waduh, men dari Jakarta kok. Kali jenengan kok. Sombong ora. Oh, iki eneng ki anu panyunan saka Korea. Wah, iki kok iso tekan Korea. Di live streaming no. Oh. Nyuwun lagu Kadung Tresna, Pak. Nggih, saking Mbak Mita Ristiani. Oh iya, Mbak Mita Ristiani, nggih. Yo. Saking pundi? Korea. Korea apa Korea? Korea aja ngece iki lho. Yaine iki wis apal karo awake dhewe, sok ngirimi apa-apa. Bahasane pripun nek Korea? Korea bahasane wah jan. Kowe arep ngisin-isin ke aku. Mboten ngomong tekok lho. Ya bahasane ora basa Korea. Aku ngetes aku kowe padha karo ora. Ameng Korea. Korea ya anggere nganggo ngeden. Kok ngeden? Penting apa? Sing tebang apa? Ngono. Ditileki, Pak. Hah? Tileki. Tileki apa? Kok ngeden-ngeden kok nek metu lho. Kowe ki sinden kok jijiki ta kowe. Sinden kok kaya petugas DPU ora. Wah. Aja kok kowe wiyaga kowe tau kok tak udah pinter-pinter basa Korea kok tak takon ayo gek mangkat. Ngusik. Oh lagi basa Korea aku ya. Dimulai nggih. Ayo. Nyingkar nyingkur. Lho iki ana pamundutan meneh. Napa, Pak? Fragmen. Oh iya. Fragmen Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Oh iya. Saking Pak Parman Wonosari. Oh, juragane Dele. Heeh, engko dicaosi. Ana dite ora? Ora iki wis tak keke kon. Lho katut dono 100 malen. Ana 50. 50. Heeh. Tinggi wong pira? Loro. Kula leh Solikin. Selawi-selawi. Wis ra apa-apa mbangane kuli. Sakniki no mengke. Mengko nek bar gubuk asmara. Ya. Solikin wis latihan nek pisan. Latihan apa? Latihan fragmen kok nek nganti ora apik didan. Wah, pas lho nek ngawur pas gah aku. Biasane rak suarane tak dabling, mau ora didabling malah ra iso welas e, rasa didabling. Oh iya nggih. Nggih, Pak, aku ngono. Ya. Terus ya. Wiwi mane nyingkar nyingkur Neno lingser
Ya ana pamundutan fragmen meneh. Sapa? Cinta. Mbak Ayu karo Mas Keswa. Napa fragmene napa nggih? Fragmene ya rumah tangga. Tresna tulus. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. Nenone nanone nano. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen Monggo. Catetan sajroning Lah. Tak. Lah.
sampun piye urung ana pramene kok sampun. Ya. Ayo sing lanang kon ngadeg. Yo. Dapukane apa iki sing lanang? Sing lanang ki dapukane bagusan ya ora nyandak. Elek ya ora nyandak, ya wis pokoke sak cekele pokoke. Ya gandeng panyuwunan. Gandeng manyunan saka Pak Parman ki lho maringi rokok sak slop. Oh iya. Engko tak bagi wong loro karo kowe kin. Tatin rasa wong ra udut kok. Ya ora apa-apa dikeki. Ayo rasa mau wis nampa kok isih. Kok ndremis banget to sindan. Oh, ya kan kita jarene bersama-sama. Ra, bersama-sama piye iki ming karo Solikin kowe duwite iki Solikin kok tak keke Solikin. Mesake. Solikin cangkeme ombo semono kae iki. Malah arep nanti. Oh ya, turuk. Wah iya. Iki dadi apa lho? Jar itu. Piye to? Oh setan iki. Turuk. Menungso ra tatanan. Lah ngopo? Njaluk playon kok mengkon ngiri wong uyuh. Lah kok bablas nang kamar mandi. Muga-muga kejepit rit. Wong urung sida kok wis kepoyoh ya. Ha iya kok ya wis ben nengke wae ditunggoni nang kene ya. Arep melayu nang ndi kae. Arep endo karo kenyataan kae. Ya. Wis. Rasa dibitet. Napa nek ta? Lah, Iya. aku tahu nguyung ngono kuwi didelok wong nonton. Dibengok saka njaba, kok dadak digoceki abot napa, Pak? Aku ya muni, Lah nggih ta kok dadak dicekeli lho. kok abot. Ya. Ta gentra. Ya. Dapukane Gentra, engko atatin cempluk. oh iya. Ngono ya mak. Iya. Suwun iki nyekel dengkong niki nek ora tak paru ndak bocahe selak nesu engko. Ya dibuka sikik. Panu jenenge paringane Pak Parman Juragan Dele. Oh iya. Loro. Tangane ra kuat ya nganggo untu kok. Ngomong ngono kok ora kuat lho, kok mau tak bukake. Hah? Aku ora omong kowe. Nek kowe omong tak bukake apa? Nyo, aku ya ngono. Lah kok ya ora omong nek ra iso buka. Ora iso arang singset e. Ya piye carane? Ora iso kowe. Malah nganggo bukake ngawur iso antek. Kebarut-barut barang. Apa? 5 pas. Ya, aku 5, Solikin 5. Kowe wis duwite. Nggih. Cepet, Kin. Oh, wedhus ki. Iki lho lagi iki lho, tenan tak setrap sesuk. Medun langsung arep tak tonyo. Aja mesake. Kon gelis kok. Ya. Wah, jan setan tenan kok cah siji kae. Iya. Gak munggah. Wah, ora dadi iki ngono nek kowe kesuwen ngono ki ora dadi iki. Kok gek mulih malah. Golek wangsit sik paling ya. Napa lagu riyen mawon, Pak? Apa? Lagu ae. Oh ya sambel kemangi sik, sambel kemangi sik. Sinten? Sapa sing anu Mbak Ayu, Mbak Ayu? Ya. Kowe nang kono wae rasa lunga lho. Ngono kowe barang kok nguyu ayo. Bubar asida nembang. Iya. Jampet sik. Heeh. Ya sambel kemangi sik diaturake. Nggih. Sing dalu, Pak. Ya. Sambel kemangi Mbak Ayu. Ya, Dibawani. monggo. Kamu di PHP ini ya? Iya, belum jadi adang minggat. Berarti kompor, Pak. Ya sambel kemangi sik, sambel Oh, iya. kemangi sik.
Ya. Dibawani mboten? Nah, bawani apa? Anu ambiar mawon. Nggih. Ya kuwi ora apa-apa. Pas. Mangga, ya. Kamu di situ aja. Aku duduk apa berdiri? Wah, wis mbok ora domong kok cara ngono kuwi to. Lah? Wong-wong gembongan karo wong kulon praga kok. Kamu di situ aja. Lah aku duduk apa berdiri? Terserah lungguh ya karepmu, ngadeg ya karepmu, lungguh sik ya kena, sing ngadeg anu ayu ya ora apa-apa. Nggih. Duduk aja di situ. Oke, siap. Wis anggap kaya Nini Carlina. Mamyat mayun heman gandeng pelam piangan Nyeram nyeram biai nuswan tara pianyu wangi kelan kenang wetan sagara lor lan kidul lor lan kidul alas anggar kang kalimyan Ya. aja aja takut sangga tanah India tanah India kumeliaring taman Sarinuswan tara Ya, mangga. Ya. Sambel kemangi saka pamundutan saka Pak Kumis. Ya, bakso Pak Kumis. Mangga ya.
luar biasa iki. Ya. Iki mau sambel kemangi nadan wis rada sauntara lagune ning nyatane penak dirungokke nok. Ya. Tur digarap rada sesek. Ya. Turuk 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 turuk. Wis gek omong iki piye wis ditabuhi kok medo meneng wae. Ngerti ceritane ora? Ceritane napa, Pak? Ah, mulane nek arep nyambut gawe iki ora nguyuh sik. Kepinteran iki nek pas kepoyo kuwi kok nek dadi ra kepoyo kowe ora kepinter. Oh, modar ora kowe saiki. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ora nyuwun pangapunten. Ayo gawe wis. Anu wedine iki gentho karo cempluk. Ya. Cempluk. Kuwi suarane sapa kuwi? Gento, Pak. Suarane gentho iki gedhe, gentho iki anak warok. Mbak Yu Cempluk. Ngono kuwi kok cemplek. Atene dibandem sandal karo cempluk kowe. Bayu Cempluk. Ngapa? Ora apa-apa. Kowe arep ngendi, Pluk? Aku arep mulai. Minggir. Aku arep liwat. Arep liwat ngendi? Liwat kene. Ah wis tak jaga, Pluk. Lah terus ngapa? Aku kuwi jane ya wis suwe Ngapa? seneng karo kowe, Pluk. Seneng karo aku? Heeh. Kowe ora sadar diri apa piye? Sadar diri piye? Kowe ora ndek pengilon nang omah. Duwe loro, Pluk. Lah mbok ngilo. Ya engko sikik urung-urung kok ndang ngilo. Ya karepku ngene lho, to, gento. Ngilo raimu iki kaya ngapa? Ayo bagus to, aku kira anake sapa, Pak? Mbok. Ben pokoke tak sekait genti kowe pokoke. Aku anake Radu Punpa Dewa. Goblok ora. Iya. Aku kuwi anake Warok. Warok Surabangsa. Surabangsa, Pluk. Lah ya aku ngerti lah, kowe ngerti ora aku sapa? Ayo kowe cempluk. Lah Anake Kang Golo. Pernae piye ngono lho. Anake Pak Denggolo. Anake Pak Denggolo kowe kuwi rak Mbak Yuku. Lah kene ngerti nek aku Mbak Yumu kok kowe tresno karo aku iki edan apa piye? Lah nek jeneng Adi terus karo Mbak Yu ki rak ya wis sak trepe to, Pluk. Ya ora. Gelem ya, Pluk. Mah, Ladene aku, Pluk. ya wegah aku ora seneng karo. Alah wong gur sedilit kok. Oh, sik rasa 10 menit, Pluk. 10 Kuwi menit. ngladeni kok 10 menit iki ngladeni apa? Wedang, Pak. Hah? Wedang. Kowe ganggu ngrujuk dasmu ki kowe. Aku grujuk sirahmu, Pluk. Mbok kowe iki eling ngono lho. Ini tak tuntun. Ngene ya, Pluk. Ngene ya, Pluk. Kene ya Yu. Ngene ya, Yu. Aku ki wis suwe seneng karo kowe. Aku ki wis suwe seneng karo kowe, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene. Heeh, ngono kuwi, Pluk. Mula kowe tak adang ning dalan kene kuwi memang apa? Pancen jam semene iki. Pancen jam semene kuwi wis jame Kowe bali kowe saka bali saka pasar, Pluk. Kok sik to, sikilku kecubles paku. Kene tak tambani, Pluk. Ya nya. Ya gawe rene. Cek aku tak pindah ya. Ah, nyedak kene, Pluk. Ya aku aja cedak-cedak sikik wong aku ora seneng karo kowe lho. Ayo peloke, Mas. Manesmu. Apa? Pelok, Mas. Wo pelok ya wis. Kok njaluk pelok arep ngapa? Arep gandrung Ayo kok. gandrung, Pluk. Lah aku ora gelem lho. Aku Jian, jian. Tru. Ya ora. Beksa. Ora nek jenenge wong tresno kuwi kudu nyawiji antarane lanang karo wedok, seneng karo seneng. Ning aku ora seneng ya ora bakal dadi. Mengko rak suwe-suwe seneng, Pluk. Ya ora, aku ketoke ora nek rupamu kaya ngono. Ya engko tak gantine.
diganti apa? Ganti tolo. Tengah ming tinggal no. Harus piye? Ya ora aku mah. Kudu gelem. Ora sudi lah, aku ki Mbak Yumu lho. Ah Mbak Yu nek kaya ngono, Kaya ngono piye? aku iki ayu lho, Blok. Lah ya pancen aku ayu. Kowe ya bagus ning kaya tikus ngono iki nek mbok elinga ngono lho. Kowe kelinge, Sok. Pripun, Pak? Kulon kono gunung. Kulon kono gunung. Wetan ya gunung. Nah, Kidul gunung, Blok. Kowe tak Ngapa lho? Aja tak rudo paripeksa, Blok. aja rotan mek-mekan. Aki sing asik lho nyong kene iki, Blok. Asik kek. kowe ketoprak kok muni iki sing asik ki piye? Wegah aku nek carane ngono kuwi. Aku gelem he, Blok. Lah ya gelem nek ya alon-alon ora kasare kaya ngono lho. Laras rumeng swara niro. Gelem ya, Blok? Tuh gelem, Blok. Ora Tak pepeke galengan lho, Blok kowe. Ang lam-lam neng ati. iki ana balane. Sik. Iki ketoprak kok biayaan tekan dinding ngapa? Lah ngawur lho iki. Ngawur, lah jenenge Tresno. Tresna nek ngono kuwi ya wegah wedoke gila no. Kowe iki njalukmu apa to? Ya sing alus ora kasar ngono kuwi. Kowe ya rene. Sing alo. Rene. Wong ora sida apa-apa kok wis mek-mekan. Blok? Ora ono sing Ya pertama ki halus engko ora kasar suwe-suwe. nganti kentekan gon barang kok isih nyemak-mek barang. Nelempit yo gelem kok. Hooh. Panggunge nang kono ora tekan kene-kene. Saron gong nuteng wi. Ajarene rene aku tak ngono ya. Asik lho aku ora sida ngono. Kowe kang dadi ati. Hormat kene iki lho. Kene iki lho. Ya. Sancake iki ketoprake sik lanang ngingin tenan iki. Ale nyekeli kok malah saya Aja. kenceng to Blok kowe. Ih, aku diterani. Kita asik tenan lho Blok kowe. Wah, jan kowe iki kepiye to? Rono, men bali rono. Cempluk wedi tenan ketok iki. Iki engko sik nguyuh ganti cempluk iki engko. Tak kancani Blok. Ngapa? Ya kuwi mau. Tanganmu mbok remek-mekan ngapa ta? Ah justru kuwi. Justru apa? Lir putri Ndara Wati. Gelem ya, Blok? Ora gawe muringku lho, Blok. Ora sudi. Tonggonku kandro. Gelem ya, Blok ya? Kok ora kasar ngapa ta? Wis alus ana. Iki wis munggah mudhun lho dadaku, Blok. Nggonamu munggah mudhun ora, Blok? Rene ana tak tapuk sepatu kene. Sepatu apa sepatu, Blok? Sepatu karo sendal dadi sepatu. Kowe mergo kuwi jane seneng karo aku kowe nganti Nek omong alon-alon kok sepatu kok dadi sepatu.
Lah mau arep muni sendal kan dadi sepatu sendal. Sapatu. Kok tak tukokke rolas. Rolas apa? Rolas siji. Rasudi memang seneng karo aku kok mertu kok sandal. Lah njalukmu apa, Blok? Jalukku patimu. Urung-urung kok mati engko rak mati dhewe, Blok. Ya aku ora seneng lho, mbok kowe iki elingo. Kok lagi nggo sepatu terus ta? Aku ket mau eling nek aku ki anake Surabangsat. Lah ya can bangsat kok kowe. Gelem ya? Mah, Gelem, Blok. aku jek eling kok. Ora kaya kowe. Aku yo ket mau eling, Blok. Iya rasa nyedak-nyedak. Angko ora Kowe. dadi nek ora nyedak, Blok. Ya nyedak ora apa-apa. Nah, Nah aku arep rono. ronone ndi, Blok? Mbok ora menekan lho tangane. Gur tangan kowe kok. Gur tangan. Lah iya. Lah kabeh kuwi awale saka tangan lho. Lah iya pertama tangan sikit, Lah ya Blok. enggak aku. Kok rak terus liyane. Mah, Ayo Ndek Mbak Wong Ayu tangan yo kuwi ya, bingung aku. Blok. Bangane dipek wong liya. Bangane dipek wong liya lho, Blok. lah aku mending dipek wong liya mbangane dipek kowe. Eh lho adine nyicipi sik. Wah, dalange iki ngapa lho? Tasah melu-melu. Wis sutradarane aku ora melu-melu. Oh ya pengen apa piye? Hah? Sutradarane aku. Ayo tansah Ora sudi aku ki karo kowe mbok Nekat tenan iso iki. nek caramu kasar ngono kuwi. Aku ora bakal seneng karo kowe. Terus pengene piye, Blok? Nek jenenge wong tresna kuwi ora nganggo kekerasan. Kok ketoprak iki saka Betawi. Lho, Oh, iki blasteran iki. Lah ya aku kesel tenan lho Ken kowe nyawer. Lho kok kin aku ki gentoke. Ya ya gentok. Iki engko nek ora rampung diteruske nang isor lho, Blok. Ora sudi. Aku gelem ya, Blok. Dah, Gelem ya, Blok. prek. Wah. Kowe malah sing kasar saiki. Lah ya aku ora gelem kok mbok peksa lho. Iki ceritane iki aku maksa kowe lho, Blok. Lah ya ning aku ora gelem. Ya saiki ganti cerita sing kowe gelem, Blok. Ayo mana sutradarane kae? Suradane sapa iki suradane? sutradara kok sutrada. Sutradane sapa? Oh, suradane sapa? Ah piye supaya diganti iki nggo neruske gandrunge kuwi diganti cempluk gelem apa piye? Niatmu Oh, ngono ta? Ana ditera. Ana. Ana. Iki beras wae beres pokoke ta. Ki engko kowe rokoke iso dikit. Aku wis dak ganti iki Den Mas Subrata. Ane kok ngene kok Subrata. Ah, Ayo ora wangun to. Wong raine kaya citakan roti ngene kok. ya ganti pemain. Rampung sik. Wah, ya wis. Legan. Legan apa? Delang tutung, Mas. Ayo, Mas. Legan. Napa? Kentongane pecah. Iya. Iki ceritane apa, Blok? Isih ngene mau apa ganti? Ora ngerti. Ana ditera, Pak. Nek ceritane ganti. Ceritane ganti kuwi terus ke sike cempluk dirudok paripeksa. Jempluk.
Kowe kudu gelem ngladeni aku. Ora, aku ora sudi karo. Nek ora gelem ngladeni Kok aku. eling ngono lho, Aku sing ngladeni kowe, Pluk. Tok. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak petilan dalu menika kasingget semanten awit pemain kakung dipun pendet polsek. Pun nggih, Pak. Ya wis kana apik simnya rokok ken kok 5 wadah. Siap. Bangane kok nyolong. Ya. Oh. Kanca-kanca pira ya? Rasa kanca-kanca wing nabuhi rasa ben. Oh, Mas Ridwan. Lho. Edan cah lumo tenan. Lirike. Heh? Oh, getere. Oh, wis. Wis dak entek. Ndang. Oh. Wis. Loro aku. Lah aku ndi? Jaluk. Jaluk iya. Mau dipaksa ora gelem. Rokok lho, udu kowe. Ayo engko sik udah kowe ra. Kacaknya. Lambemu. Bojomu. Kok bojoku? Ora doyan. Doyane apa? Harus dicokot. Wah, dekane wis rampung barang nyuk-nyukan. Kowe ngarep medhu ning mbunange nyaut panganan. Iya. Kula sampun, Pak. Wis matur nuwun Mbak Tati. Iya. Ayo teruske dhisik critane, Nok. Iya. Ki mau dienggo pamundutan Ya diaturake saiki. engko gara-gara iso disambung meneh. Oh iya. Kancaku wis tak kon dadi rol ketoprak akeh banget kok saiki sing wis iso. Iya, Mak. Teruske dhisik critane. Ya tak derekke. Tansah marmaring sukma Sinumaya winaya ing asepe sumit tan kawusa manjemutun gupit sanggar sangarup Nana gantung sapunalika semanten nata Mandura Prabu Baladewa ngawe ingkang abdi Rekana Patih Pragoto